sedhereek pas Samuan wilujeng pinanggih ing Renungan patinan Kikaji Purwantara. Tino Senen Kliwon tanggal pul Oktober tahun taun selawe.lu Penta Yahya Derto Prawita, ngajak kita maca wacan kitab Suci Tino iki Siji Korento en 6 ayat jijji tekan sewelas lan Kawaca ayat jijji lan loro kanthi jejer, Cara nggrampungake perkara ing Pasamuan. Jiji Korento 6 ayat jijji tekan 11, Lembaga Alkitab I Indonesia, basaa Jawa, taunpul papat, Kawaca ayat jijji lan Lu. menawa ana panunggalanmu sing perkaran karo padha sedulur kok tegel tegele wong mau ngajokake gugatan marang hakim hakim sing orawanuh marang guststiala rakudune wong mau masrahake perkarane supaya diramppungae denning umate guststilah Apa gue ora ngerti yen umate guststilah kuwi bakal ngadili jagat iki menawa kowe bakal ngadili jagat iki apa kowe ora bisa ngadili perkara-perkara sing sepele mau para sedherek kang rahayu kang nampa sabtu pangandika lan ngestokake ing uripe haleluya Amin. para sedherek wis suwe banget kita sak bangsa disuguhi tontonan Ya kuwi perkara asli urane ijazah sarjana saka mantan presiden kita. Embuh kapan rampunge, mbok menawa pancen sengaja diulur-ulur aja gage kaki dirampungi. Wong sing ngabusi pancen tetep bakal ora ana entek e ana ing donya iki. Tetep bakal ana wae ing donya. nanging cilaka wong sing jarak tumindak dosa. Dosa siji bakal ngawuhake dosa liyane. Kamangka menawa diyakoni serana ngesorake awake lan nyuwun pangapura. Saknalika perkara ne ra ya dadi rampung. Para sederek perkara bab pranatan lan undang-undang sing digawe dening pemerintah. iku pancen migunani kanggo meranata supaya tata urip bebarengan bisa tertib bisa tumata nanging kapentingan sing beda-beda ndateake peranatan iku uga bisa diwaca beda-beda malah anggone nampa kuwi lelawanan siji lan sijine nalika siji lan sijine golek menangi dhewe sing nrumangsa so bener nanging perkaraane dikalahake Ia bakal banding saka pengadilan negeri menyang pengadilan tinggi malah tekan mahkamah agung butuh pragat akeh kanggo ngurus perkaraane kanggo nyewa prek pengacara sing belani apa maneh mena dijaluwi dhuwit-dhuwit liyane supaya perkaraane iku bisa dimenangake. Para sedherek marang warga pasamuan sing duwe perkara siji lan sijine, menawa beda panemu becik menawa ora padu bab pa sing diener. Linuwih timbang bener lan salah menang utawa kalah. Patunggelan pasamuan katimbalan. muti urip bebarengan ing katresnan. Lan katresnan ngawuhake sikep sing andhap asor. Ora rumangsa bener apa maneh pinter. Nanging nelang sane kahanan nalika ana padudon, ana perkara. Lan senajan pituh panemu tetep nunggil ing katresnan sing nampa siji lan sijine. Ngapura orang ngakimi lan orang ngukumi nanging tansah mujekake tentrem Rahayu kanggo sakkabai katersnan iku cara ngrampuni perkara ing pasamuan nanging menawa tetep ngeyel mbeerke awake dhewe lan ngajokake perkarane ing pengadilan iku dudu cara sing dikersakake denning Gusti Amin tundunan kanggo nyuraos menawa ing antarane warga pasamuan dipenggak supaya aja ngajokké perkarane ing pengadilan kepiye menawa ana sing mrekarakné kita ing pengadilan donya monggo katuran nyuraos lan pandonga Duh Gusti, mugi ing tata gesang sesarengan kawula kasaged nembangun tata gesang patunggilan ing katresnan. Lan ngudi samubarang kang adil bener lan babarake tentrem rahayu. Ing patunggilan sih rahmatipun Gusti. wonten ing Gusti Yesus kawula tetungo. Amin. Para sedherek mangga renungan patinan mugi Gusti paring berkah dumateng kita. Amin.